Dipalelah pangestu panjenengan sedaya hamurwakani pahargyan kalenggan semanggi murih tumapeng adicara manggi-manggi kang sarancar mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa nyuwun dipalelah pangestu kanthi maos umul kitab surat Fatihah sepisan kemawon bibarokah. Bibarokah surat Fatihah menika tansah handamel gangsal lancar pahargyan agung kalodhangan enjang menika pramila kula dherekaken bibarokati lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur sangat kuing panuwun ingkang tanpa pindan. Sepisan malih kunjuk dumateng Ibu Bapak Imam Priyadi Ibu Ati Puji Rahayu lan ugi kunjuk dumateng panjenengan Ibu Yayu Salon Linda Setron Dempelan Madiun. Hamba pilih sirat maja ponang temanten putri sampun warna anggennya hang welas wadana hang edi busana hang lur sarira keparenga sirat maja temanten putri Rara Ayu Alifah Ida Mardiah dipun kanthi miyos sawetawis saking sasana mayang arum ya sasana panti busana manjing wonten ing sasana pahargyan agung kadheraken dening para kadang manggala delasan dumasipun ingkang wonten wingipun. Sepisan malih bapile samudaipun sampun satata keparengan dherekaken miyosipun sarat maja putra temanten putri saking sasana mayang arum ya sasana panti busana kadya wigaring tias kang samya nupaksa. Lang-lang indra mangunggung kanduan rimang ler-lena tanpa kanin sidem pramanem kang ana sabawaning kalang-kalisik gegodhong anton ana kang obah kapirana datan ana waru kang lumampah rom arum lumabasing durgandrana Srambasena barang sare-sarening puspita kinanda widha jepat kasturi jati maweh rasa renggapedine ingkang swasana biar padang katrawangan katon gumelaring jagat kang kebak kaendahan edi pani mulya wibawa nikmatmu banget amung sedaya kala wau muhung liniputan antarane eling sarta lali mila tan mokal bilih isining jagat punika amung warni kalih padang peteng beja cilaka nista mulya lan sak pepadani amung yaiku sangya manungsa palikedhah eling sungkem marang pangwasaning Gusti ingkang akarya loka Gusti Allah ingkang maha kawasa lah ing ngono ta wau ana tarup agung pinajang sarwa peni sinembah roning garda warna wilis babar maya parianom bandera kang rentek-rentek miang umbul-umbul pating karebat kadya hangawi-ngawi sagunging para kawula ingkang anglur celur datan ana pedhote. Apa niku to dalem palanggalipun pepundhen kula panjenenganipun Bapak Imam Priyadi Ibu Ati Puji Rahayu. Estring ndira arsa kepareng netepi dharmaning sepuh wisudan tali dharma. Ngentas tulus kanyawipun saselira Rayu Alifah Ida Mardiah.
ingkang keparamangke pun dawaken pun Bagus Wahid Arilia putra Irhamli putra pun Bapak Arif Budi Hermawan Ibu Ani Rohmaniar ingkang dalam kademangan padusunan Ketrep dusun kalih Kecamatan Jiwan Kabupaten Madiun. Katon trontong uga ping surya ing mancinjang ing wetan brang perahi mar babak-babak sumirat sirat ambabar daya pangaribawa amadangi jagat raya saisini lah punika warnanira Nimas Ayu Rara Alifara Ida Mardiah ingkang arsa daya-daya miyos saking sasana Taman Pamardewutri ya sasana Mayang Arum ya sasana Panti Busana kadharaken Ibu Warangga Busana minangka juru pangadining busana tatarias temanten Salon Linda ingkang dalam kademangan padusunan Setra Dempelan Madiun lampahira tindakira Sang Srinata kadharaken kahayap sagungipun para ampil para upacara para omban sedi manggala yuda manggala para pagrayu pager bagus selajur sisih jajar kalih ugi ingkang kepareng kadharaken dening Rama kelawan ibunipun ingkang kepareng nganti miyosipun Sremajapa temanten lumampah lon-lonan hanyanggung mring lampahira kasembadaning driya mangya rahayu kawilujengan kalis rubeda nir ing sambi kala Pilih sambon paripurna anggennya putra panten putri gantos busana semoga santawis dipun kandi miyos rumiyin saking sasana Mayang Arum sasana Panti Busana manjing wonten ing sasana Pahargyan Agung gindheraken ugi pamboyongipun sekarat dimanca warna kembar mayang ingkang arsa kaboyong dening Kadang Dumas Delasan Kadang Manggala ingkang setunggal kasta dening Kadang Putri Dumas ingkang kepareng mangke hanyangsa Israt Maja putra manten putri wonten ingkang setunggal kasta dening Kadang Manggala ingkang kepareng mangke hanyangsa Israt Maja punang temanten kagung kawis cara lumampah lon-lonan tindakira sekaring kedaton ya sekaring paewahan ing kalenggahan sono Tawangreja Kota Madiun kakanthi dening Rama lawan ibu ingkang tansah njangwung ring lampahira kasembadaning driya mangya rahayu kawilujengan kalis rubeda ning sambi kala katon mancorong tejane pinanganten putri kadhe ngri kalanggan semangke mengagem busana ingkang sarwa rena pindha busananing Pramas Warinada tinon saking Mandrawa ingkang abyor mompyor pating kerli pating pancurat kadya Kartika hasile pernah Kartika Arlintang silih pernah alian kadolintang alian Candrani gegulung rinangga oncen sekareng madi cecunduk sekar kandil katon sedet sing set pawakane melok-melok wadanane rompya sasinomi ladhe kang minggir manggis karengat grana kruni ambangir netra kang blalak kang mekaring sekar Tanjung yen Pombombrong
sansaya mancorong yen bersanggut amimbo ing padut yen masem apet padu pinastiko pepasani nalika semono piranganten wis prapta madaning sasana wiwaha mijil langen nira sang temanten putri lampahira mijil langen nira sang temanten putri lampahira kinarebek badaya yuwarna nira solah ira wingit lir widodari nurun lir widodari nurun santawis dipun dherekaken serah-serahanipun uba rampen kembar mayang ingkang setunggal menika kasta dening kadang para putri Demas sampun mangke hanyongsong Israt Maja mantan putri wonten ingkang setunggal menika kasta dening kadang Manggala sampun mangke hanyongsong Israt Maja putra temanten kagung santawis dipun dherekaken mereka boyong Sekar Mayang dipun serahaken Bapak Ibu monggo Pak Imam Riyadi kelawan Ibu Atik Puji Rahayu angasta wujudipun kembar mayang dipun serahaken dhumateng kadang Wiji inggih kadang Manggala delasan para putri Demas nggih saling berhadapan dulu dipun dherekaken foto dipun dherekaken foto kalian Leonar fotografi studio syuting ingkang kepareng dherekaken ugi boyongipun Sekar Mayang santawis mbabili sampun tinampi serah-serahanipun kembar mayang monggo katur dhumateng kadang Manggala untuk Mas Manggala turun ke tempat temanten laki-laki nggih nanti dipersilakan dulu menika boyong Sekar Mayang dulu nggih di bawah Mbak Dumas nggih tang setunggal nika dipun dherekaken kadang Manggala dipun serahken dening panjenenganipun ingkang gati Bapak Imam Riyadi lawan Ibu menika kadherekaken dening kadang Wiji pambayipun Sekaradi Manca Warnaya kembar mayang sakembaran minangka syarat srana baku jejanggep dawuhipun putra temanten sakloron.